Misisan wong iki. Ramban lek ngeni kamu aku ingko. Nggak rasa sepet jangan lo. Sing duwe kiala ipol. Sing duwe iki kenyik. Senang selain diwak terus. Ora suket, ora ramban. Suket yang ngono mengedi ini. Jadi atau enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Sian. Bote. Kena cepet wis remuk iki konangan wong iki. Terus konangan sing duwe iki. Ning ndi ra ketok. Tau nyerni sisan wong iki. Wedus glogok injaran. Mbak. Ra umum mbak sampean iki. Aduh, sampean iki malah ngributi aku. Lah kok sama nih. Wong iki arep tak dol malah mbok. Wis angel iki urusan karo wong iki. Balik aku. Tak omong nih bojo kowe karoane genah. Wis tenan kok. Ora gelem rewangi. Ora ngurus lemen ngrewangi lho. Mbak ngono ya ora gemewang-ewang. Malah muring-muring. Andak gurdong telo nek eram. Hah. Banget kena gurdong telo jaluki muring-muring ra umum. Jan. Pancet. Ukur ramban kok ngono dijaluki ora oleh. Wong kaya jes ngono. Ajar. Wong ora nyapok-nyapok. Oh, kan. Wah, bro. Dus, nana.